Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai bil khusus sahibul fadilah wa sa'adah Kiai Imdad dan sedaya keluarga agung kesugihan dengan kalo hormati pangarsanipun Pak Bupati tawen ingkang mewakili saking Pak Dandim, Pak Polres wonten. Niki sedaya jamaah watonah wanita torekoh Nahdiyah senes wadon torekoh Nahdiyah kaya kue sanes ge senes kaya kue wanita torekoh Nahdiyah hadirin wal hadirat ingkang mulya niku bejone wong Indonesia. Jadi bejone wong Indonesia niku enggak ada jamaiyah ingkang kathah sanget. Terus dan niku khas NU. Soale NU niku slogane niku ngangge ayatipun Allah wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Ini cekel mawon. Nggih. Agamane Allah ini cekel. Pegang tali Allah wala tafarroku dan jangan tercerai berai. Niku prinsip dasare tiang NU. Nek Muhammadiyah niku fastabiqul khairat. Gitu. Muhammadiyah la fastabiqul khairat. Nek NU niku wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarroku. Mila NU niku paling seneng ngumpul. Paling seneng ngumpul. Ten mboten saged diitung kumpulane NU, mboten saged diitung. Napa-napa niku ngumpul. Tur nek pun kadung kumpul NU niku saanane dikumpulaken. Niku khas NU. Mila aja kaget. Kelompok-kelompok di dalam NU niku kuantah sangat dereng kelompok harian ini gue enten selawatan mawon buatin sakit dihitung jam iya selawat ini buatin sakit dihitung ket mulai selawat model Jawa, selawat model Sunda butuh sakit itu. Jamaah mingguan, butuh sakit itu. Ono sing ben pon nglumpuk. Ono sing ben wage nglempah. Onten sing klempakane ben dinupaing. Pokoke ono mawon. Niku wong NU. Terus mesti ana ning mangane. Niku kok khas NU. Mila hatta torekoh. Lha kok saged nglumpuk. Lha kok mboten Indonesia mboten saged. Nglumpukno wong toreko dados setunggal jamaah. Niku nek ora wong NU ora iso. Jenenge jamaah ahli toreko muktabaroh an-nahdiyah jatman. Sing estri nggih mboten purun kalah. Damel watonah. Wanita toreko an-nahdiyah. Nggih sami. Ono niku jemput kula niku banser. Nggih barisan ansor serba guna. Ngono sing wedok ya mboten purun melu gawe dhewe. Denwatser. Waduh lha apa ngene? Iku Denwatser. Detasemen wanita serba guna.
Jadi nek wis bab ngelumpuk niku aja takon kali wong NU. Ono nariyah nggih ngelumpuk. Nariyahan. Maca Yasin ngelumpuk Yasin. Yasinan. Mulane kadang kiai niku ngladeni kumpulane wong NU niku pun melet-melet kok dalil. Kula niku Senin apa, minggu wingi niku teng Jakarta. Senin enjing niku mbloro. Senin sonten mbloro Purwodadi. Bakdo isak niku Klaten. Tengah wengi Solo. Isuk Amanatul Ummah pacet. Sore Jombang. Dalu Kulon Progo kabupaten. Esuk Jogja. Dalu Solo. Nembe wangsul niki teng mriki sedhiki. Benjing-enjing kula kudu teng Jakarta. Niku bot niku napa? Yu ngurusi kelompok-kelompok kumpulane wong NU. Wong NU. Mulane negara niku ya enak ngrasakno wong NU. Sementara liyane niku lamun mulai ijen-ijen, menyendiri-menyendiri. Bahkan kon kumpul niku angel, alasane onten mawon. Ana sing ora sempet, ana sing ora duwe wektu, ana sing bid'ah. Bahkan orang sing musyrik. Ini orang NU ya belas kata ini ya buatan patek di rungok no. Orang NU dungo ini lah. Ini kiai ini tok sing dungo. Lian ini amin lah. Amin, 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 amin. Ini pun kekeselan rantai-rantai. Amin. Kiai ini ya paham dan walhamdulillahi robbil alamin. Loh, begitu sing dungo ini kok tambah kata. Tambah kata sing pengin melu ndonga. Yo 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 masjid. Kesugihan wis ora amot. Nang endi? Alun-alun Cila. Cilacap. Jenenge pun benten Istighosah Kubro. Ngumpul. Lah nek pun teng mriki kok ngumpul kali bakul bakso. Ngumpul kali tukang patri. Bakul sakane pun nglumpuk lho. Sing maune niku nang amin. Amin. Sajane kabeh nggih saged wong ping yo padha kabeh dongane nang Robana a. Ina. Tapi nek wong enak niku ya wis bondo amin. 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 Kiai nek alhamdulillah rabbil alamin. Wah, budal alun-alun istighosa. Lho nek pun budal istighosa niku kabeh yo melu seneng. Mulane NU niku tambah gedhe wong pancen nyenengno. Mungkin nek pun budal alun-alun niku sing duwe odong-odong yo payu. Sepur-sepuran niku iki pancen. Sing dodol tahu yo payu. Sing dodol kathok yo payu. Mau meneh sing istighosah kok muslimat kompor payu. Lho. Cento. Niku NU. Dan niku sedaya berangkat dari prinsip la tafar rok. Kabeh sing terkait kali ajarane Gusti Allah itu menjadikan jamaiyah dan tidak terpecah pecah. Selawat. Lah selawat niku wong niku ya iso rukun kok nek nek ra NU betul mon. Pertama, masjidnya dewe-dewe. Marhaban ya nurul aini marhaban. Marhaban di masjid pojok kono. Di masjid kono ada suara ibu-ibu. Ya Rasulullah salamun alaik. Deneng-deneng, nang-neng, ya eneng. Mungkin pojok masjid pun di malih nih. Ya Rasulullah salamun alaik, mun alaik. Ya Rafi'asan ibadar fatayaje. Rotal alami ya uhail alju ya uhail alju diwal karomi pojok masjid mriko enten malih ya nabi salam alaika ya rasul salam salam lene kono ono sing mesake niku teng masjid adzan niku ya nabi salam alaika. Mungkin itu sing selawat lagi loro ati niku nggih. Ya narep cerita karo sapa iki dah. Niku nek cara cilik ya narep cerita karo sapa. Nyong nek ra cerita kok tambah nelangsa kata nek cara dilacak. Dari itu mungkin niku pun niku teng masjid piyambak-piyambak. Ngoten niku nek pun kumpul niku nggih saged ngumpul. Wonten Habib Syekh, wonten ya kumpul. Nempun Habib Syekh rawuh niku kain putih payu kabeh. Oh putih-putih wonten.
Nempun mafia solawat, wirang-wirang ipayu. Solawat sebelum mati jos. Ini itu nalun-nalun cilacap. Ya no. Slayer payu, sepanduk payu, gagang pancing yuk payu. Betapa yang tadinya sederhana tentang iman, tentang amalia, begitu sing nyekel wong NU, kabeh melu seneng. Bakul bakso budal, bakul gagang pancing, pancingi pak payu. Betapa NU nyeneng no yang ngoten niku. Nggih. Lah nek wong mati niku sing paling rame lho ya mati wong NU. Telung dino, pitung dino. Engko tersih hol, nyewu. Nek pun ngoten niku lak sound system ya payu. Lek ana sone larutan penyegar payu. Ngombe kiyaine sing mimpin tahlil. Ana duku payu. Payu kabeh niku lek pasar bergerak, roda ekonomi berputar, donga jalan terus. Jin seneng. Lha nggih. Lha nek ana kiai dongakno wong mati ku jin senenge ora umum. Jin-jin ku senenge mboten umum. Soale napa? Lho, masih jin niku nggih kepengin krungu Al-Qur'an. Cuman akhir-akhir ini kan jin mboten patek krungu Qur'an. Wong Qur'an niku dirungokno teng masjid nganggo kaset. Malaikat ae kecelek. Angger niliki wong ngaji ning masjid lho ora eneng wonge nang ndi? Mbok kaset. Akhirnya ada tsunami, Allah Akbar, rasa tulungi ku kaset. Begitu ngoten, lho jenis seneng. Begitu ada ila ruhi, ila hadrati. Fatihah dunia itu diantarkan ke alam gaib. Makhluk gaib itu gemilang, frekuensinya nyantol. Mulu sampai ada kuburan-kuburan wali, ngoten itu biasanya kacau ini klotek. Ini ku sakjane frekuensinya jin, kalau wacanan Qur'annya nyambung. Cuman sampean wedi terus melayu. Lho padahal kudune enteni kan lak metu. Assalamualaikum. Napa jin? Matur nuwun ya. Sampean wis ngrungokno aku Quran. Nah tak delok sampean mau wiritan kok tasbihmu kok elek. Aku duwe tasbih apik jare jine mau. Tasbihku apik nyoh tak nehi. Wah akhire duwe tasbih teko alam gaib meneh ana wong edan diuncali niku ya langsung mari. Langsung waras mula wong biyen niku kathah gadah jimat. Nah, sampean ra paham ana klotek-klotek malah mlayu kaya priwe kae. Seneng jeneng seneng. Lho mungkin tilik makame wali niku urusane wong mati. Niku bis pariwisata ya seneng wong payu. Elepe, Pak. Dadi NU niku barokah iki kathah. Ora nek sing ibadah tok. Kaya ngeten iki elep payu. Lho ana duku payu. Teng makam-makam wali niku dodol sego ya, Pak. Payu. Buka WC payu. Dodol kathok payu. Sampai copet niku lho iso urip ning makame wali. Copet. Dadi NU niku barokah. Barokah NU. Ya Allah. Terus kena ning kuburan niku rukun bareng-bareng. Masih yo beda. Itu kan rukun dengan kuburan itu. Rombongan keng Cilacap. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Niki dereng rampung ketekan rombongan Banyumas. Kiai ini nom. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ora ribut kok gentenan kang mboten. Wis yo kene selawatan kono la ilaha illallah. Ana teko meneh ngawiti ingsun. Niku dereng rampung pojok mriko. Ibadallah rijalallah aghizuna li ajlillah wa qulu wa na na lillah wa sanaqtu bi fadlillah. Wong kiai nom. Ngerti-ngerti lagi rame beda-beda ana rombongan siji tok ora nggawa kanca. Tolah. Iki ngopo copet apa ya jeneng? Ternyata begitu jaket dibuka isine speaker. Rombongan saking kesugihan ditenggo teng bis ngono iki bis. Lho artinya ada sebuah kehidupan yang tadine agama itu dilakoni dhewe ngono mboten napa-napa. Wong asline wong mati iki di online ya kenek. Ila hadrati ila ruhi patekah ngono ampun. Nek NU ya ora parani sak kuburane. Bakul kijing payu. Sementara hari ini lagi musim
Agama niku semakin menyendiri, semakin menyendiri, semakin menyendiri. Dadi ndonga ijen-ijen. Alasane mbok ndonga njaluk dhewe. Maune ngoten niku maksud njaluk nang pangeran kok bareng-bareng. Lho sing paling apik ndonga niku njaluk niku bareng-bareng kok. Bila perlu Gusti Allah dibengoki bareng-bareng kok. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Sampeyan iya tak kei. Terus bareng ngono bar salat dikir njaluk bareng-bareng. Bareng-bareng ora sing ora oleh kira njaluk bareng-bareng ijen-ijen wis rapopo. Akhire ana sing ijen-ijen. Suwe-suwe ndonga bareng ira ning tuntunane. Loro ora tambah maneh niku. Ana meneh wadi bar salat kok ndonga bareng. Oh bid'ah ana maneh. Tambah maneh. Njaluk tangane dadak ngene. Bid'ah. Jadi alasannya tambah ke. Inti ni meng siji umat tercerai berai. Inti ni meng siji tadi le. Gila. Wakhir tercerai berai. Mana wong mati? Mau negi wong mati di tunggak no. Yasinan. Ya si yasinan. Pak aku rasa tu kau kang kesel. Siswa yang beda no si mana? Lah. Ngapa dedak yasin? Kok ora sak Quran? Lah yo kang lah ni sak Quran yo meng slek lambline kang. Wah, aku saya kedawan akhirnya nasing milih. Wah, rano tuntunan nih. Suwe-suwe. Patungan nih, wong ulip nanggung mati, ora tutup. Lho kok tambah dowo, tambah akeh. Inti nih nopo, pisah. Islam tambah dewi, tambah ijen, tambah ijen. Inti nih tambah ijen, tambah ijen. Wong Jawa, sembahyang. Gitu. Sembahyang. Lah ya wis. Nah, inti tok kang kancamu kang. Bisa ning sawah. Lah ya wong. Wak taswimu bihaflillah jami awal atafarroku aja tercerai berai ya entenono to kang lah ini sawah iya wongku ya umatmu dek ini yang sawah kita rapati iso sembahyang entenono supaya iso makmu makmuman akhirnya kaya ini enak robana ya robana ini terus suwe-suwe kok rata teko-teko ada teko loro malah udut nih ngarepe mas masjid kaya ini halah yung kaya priwe sih dinteni suwe-suwe kaya malah udut akhirnya tombo ati kulit oh, ya. Mung pegel atine nambani atine dhewe suwe-suwe wis ra kuat ngempet mangkel diuruki anjangan yang dirana lho betapa indahnya kebersamaan kaya ngono suwe-suwe ono sing salat kok molor as-salatu ala waqtiha maju sing pasting sawah-sawah ketinggalan suwe-suwe tambah ono masalah maneh apa masalahnya? Sholat ini pujian ini reneng tuntunan ini tambah mana suwe-suwe bismillah hilang tambah masalah mana ngurano bismillah lah kaya gitu kang lah ini kiai tetep mau coba bismillah ini kiai tenan ini anggar sholat mbok neng diwe mau coba bismillah ini kiai anyaran ini mesti lah bismillah lebih dana itu pun dibedana namanya setunggal ono menungso kali sing setunggal duwe faham nek mboten enten bismillah niku haram nek enten bismillah niku makruh kan iki to niku bedane kiai karo sing setengah kiai niku onten faham kali sing setunggal nek mboten bismillah niku haram sing setunggal nek ditambah bismillah niku makruh onten ngoten nah sing apik imam niku milih sing pundi milih yo sing bismillah soale nek kowe milih bismillah sing muni haram iki isik sah sing muni makruh ya isik sah dhisikno derajat haram timbangane ngewangi sing makruh sing siji kena hukum haram ngono kuwi nek kiai ora kok yo milih ra bismillah nek milih ra bismillah sing kena derajat haram yo ora sah salate tapi nek meng hukum makruh yo wis ora haram mau meng makruh tok mawon lho kan ngoten iki sami kali kunut ana sing keyakinan lho setengah macet lho kunut iku ana sing nameng makruh sampean belani sing endi belanono sing kira-kira nek dilakoni derajate meh haram timbangane belani sing makruh ngalahno sing derajat haram lho ngoten niku lho ngoten tambah maneh suwe-suwe masalah salat iki tambah maneh perkara cingkrang suwe-suwe engko tambah maneh, tambah. Intine setunggal napa? Ora entuk bareng, Pak. Bareng. Tambah perkara ngrayangi sikil.
Lah iki umat niki akhir-akhir ini ditambahi yang akhirnya kemudian umat iki mboten dadi siji. Jadi munine ukhuwah tapi selalu mengatakan sing beda iku ora entuk ana. Lah itu akhir-akhir. Lah NU yo guys ayo bareng Kang. Ya memang waktu ning masjid ndonga iki NU tok. Tapi nek wis ndonga digawa metu teng alun-alun, wis ora ana sing dibedakake. Bakul bakso sembahyang ya oleh dodol ning kono. Niku bahkan copet iso melok ning tengah pengajian itu. Nah, kekuatan-kekuatan seperti ini inilah yang menyebabkan ada perbedaan saya. Saya ini apa? Bisa diuji di lapangan. Teman itu loh. Loh kita sedang tidak kemudian ngenyek negara liya, ngecek negara liya, mboten. Tapi bisa dibuktikan. Setiap persoalan-persoalan besar yang dihadapi oleh negara. Ini ku Indonesia selamat kok. Gelombang besar terorisme. Negara sak timur tengah niku remek. Ajur. Sing selamat endi? Indonesia. Kenapa? Bendino iki ono pengaji. Pengajian ada perkumpulan-perkumpulan sing kiyaine iki bisa menyampaikan sesuatu kebutuhan umat. Karek pesen tok. Yai niki Pak Yai Hizbut Tahrir Yai Gendera Tauhid. Yo. Ya nyampe none ya cara kiai. Dalile ya dalil kiai. Ya ini bendera tauhid ora gendera Hizbut Tahrir. Lho kok nek anti la ilaha illallah gendera iki kamu anti la ilaha illallah. Ya ora Kang wong aku tahlilan ya sik la ilaha illallah. Aku nek karo gendera PKI ya anti palu arit, tapi nek aku lunga ning sawah ya tetep nganggo arit, lunga nu kang nganggo palu beres. Napa meneh iki corona. Sak negara donya ruwet kabeh. Indonesia biasa mawon, ya titik corona. Ya, wong kiai ini ora ngerti corona iki apa. Wis pokoke pidhato ngono mawon para hadirin. Zaman anyar niki dosane menungso niku kalih. Dosa lambe kan dosa jempol. Soalnya dengan medsos kalimat menungso mboten iso dikontrol. Dengan medsos menungso iso buka napa mawon nganti jempole niku. Arep buka Afrika, buka gambar udo iso diteng mriki handphone niku. Milo dosane menungso niku teng lambe kali teng tangan. Akhirnya azab turun. Mulut harus pakai masker, tangan harus pakai hand sanitizer. Betul, betul. Padahal kiai ini ngarang. Nah, damai lagi, nyantai. Pemilu sing wis koyo ngoten koyo yo damai lagi. Lah itu. Dan dirindukan. Akhirnya keberadaan organisasi-organisasi yang berbeda-beda iso beda-beda. Akhirnya Indonesia niki nggih. Enggak ada konsep sing sak donya mboten iso mempraktekkan. Iso ning meng Indonesia tok. Praktek nopo? Praktek kerukunan tidak tercerai berai. Iku Indonesia iso praktek. Dan kita awal pun dicita-citakno kali pendiri bangsa pun dicita-citakan. Nabi niku lak kepengin donya niku ayem. Senajan beda-beda, beda agama, beda suku, beda bangsa, ning karepe kan ayem to. Nek beda agama niku lakum tinukum waliyati. Nek beda suku, beda bangsa, waja'alnakum syu'uba wa qabaila lita'arofu. Nek beda kelakuan lana a'maluna walakum a'malukum. Lho ono kabeh. Tapi kehidupan yang berbeda-beda itu dadi siji. Niku Kanjeng Nabi lak kepengine sing rukun. Mila Kanjeng Nabi ngendikake kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sira kabeh iki para pemimpin sing urip kudu saling tanggung jawab. Nah, wong sing beda-beda tapi urip saling tanggung jawab nyawiji. Niku cara Kanjeng Nabi naminipun ra'iyah. Saiki sampean goleki sak donya. Pundi enten bangsa yang bisa menerapkan konsep ra'iyah nek Indonesia? Bahkan ra'iyah dijadikan nama untuk menyebut penduduk Indonesia. Sing akhirnya ra'iyah di Indonesia dadi rakyat.
satu-satunya bangsa muslim di dunia yang sanggup menggunakan kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya hanya muslim Indonesia. Golek iki ono Arab Saudi rojo. Kerajaan ke durung ono Islam ya wis ono nek kerajaan ngene iki wawon. Kene nggih enten ono Majapahit, ono Singosari, ono Sriwijaya. Tapi begitu ketekan Islam iso lho dadi siji dalam konsep ra'iyah, rakyat. Ngamen iki bukan kok terus iki terus iki perkara sepele. Hanya orang yang pikirannya pendek yang melihat koyo ngene iki sepele. Lho kok iso wong Indonesia sing wis pitu-pitu. Kok iso begitu nglumpuk niku didadekno siji dalam konsep musyarakah. Sing akhirnya dalam bahasa sehari-hari disebut masyarakat. Wong kono adoh lho Islame kok kono tekan kene kok iso konsep besar itu diterapkan. Lho kok iso nek wong beda-beda niku dijak ngomong, jak rembukan nganggo konsep Al-Qur'an wasyawirhum fil amri, mula konsep rembukane wong beda-beda teng mriki niku ngangge bahasa Arab musyawarah. Ndu iso. Lho. Lah niku mboten dolanan. Niku tertulis di dalam landasan negara kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. Terus daerah ini kok iso diarani wilayah. Wilayah itu berarti daerah e para wali. Al wali niku duwe daerah namanya wilayah. Lah, konsep dasar koyok ngeten iki kalau tidak ditopang oleh kerukunan dalam wa'tasimu bihablillahi jami'aw wa la tafarraqu iso dibayangno. Arab yang satu bangsa wae iso pecah puluhan negara. Eropa yang satu bangsa aja bisa pecah puluhan negara, Afrika yang satu bangsa bisa pecah puluhan negara, tapi kita yang puluhan bangsa, suku dan agama mampu bersatu dalam satu negara, kesatuan Republik Indonesia. Iso. Lha iso. Ini kan prestasi-prestasi yang luar biasa. Sehingga agama nek teng Indonesia itu menjadi sumber persatuan dengan skalanya masing-masing. Cilik-cilik ora apa-apa. Toriko rukun. Ahli sunnah wal jamaah duwe wadah. Wong yasinan maca yasin duwe wadah yasinan. Wong maca tahlil duwe wadah tahli. Lan wong maca nariyah duwe wadah nariyahan. Wong maca selawat duwe wadah selawat. Lan beda-beda ana sing gayane gaya az-zahir, ana sing gayane gaya sekermania. Wah, mafia salat banyak di Indonesia. Iku ge kelompok agama. Durung kelompok non agama. Wah, Indonesia niku iso ngumpul. Perkara CB didandani ini udah jadi klub CB lungo touring. RE King Protol didandani jadi klub RE King Bojo Muring tetap touring. Klub mancing. Dan mereka membiayai kehidupannya luar biasa. Itu tidak terjadi di negara manapun. Ngono itu dibiayai. Pemene kiai santri biayai kerukunan niku entek piro coba sampean itu. Selamat niku lho dibiayai kali umat dalam satu bulan niku pirang atus miliar niku. Dalam satu bulan. Misalnya bulan Maulid niku. Selawatan dan peringatan Maulid Nabi niku dibiayai umat niku pirang triliun coba sampean hitung kira-kira. Se-Indonesia selama bulan Maulid. Setiap kampung mesti gawe kegiatan. Jenengan hitung. Duit 50 juta niku entek nggih sak peringatan niku. Niku dereng sangune kiai niki. Nggih lho, kan kiai niku sangune sing beda-beda. Kaya kula kiai desa sangune murah. Tapi kan ono sing kiai internasional, ono kan sangune larang. Pomane kiai ono belu-belu biasanya rada larang. Lho. Dalam satu bulan Maulid piro coba? Dari RT lho sampai tingkat istana.
Wong kula ngaji ya wis tahu, ngaji ning RT sampai ngaji ning arep presiden ya mblenger. Lho. Niku mungkin dereng rampung. Mulut bareng ngono lahir cuma dilawal recep, recepan. Berapa putaran uang yang dibiayai untuk bulan Rajab? Ruahan, ini duit piro, muter itu. Dan itu menghasilkan kehidupan yang luar biasa kuat, informal bergerak. Babinsa karek moro, yai pesen iki, yai pesen iki. Coba kalau kemudian sistem penguatan kemasyarakatan singkoyok ngeteni ku ditanggung negara bangkrut itu. Asli ngaki sot bangkrutin. Lha makanya di negara lain kena gelombang cerita katok cingkrang, bedil-bedilan di Afghanistan. Karena tidak ada jamiah yang mampu menjembatani pemikirannya wong alim karo pemikirannya masyarakat. Tidak terjembatani sehingga perkara jenggot itu bedil-bedilan kaya Afghanistan. Perkara gendera bedil-bedilan kaya Libya, kaya Suriah. Yang kini, iso nyantai. Cuman kadang enten tiang-tiang sing mboten patek paham. Rumangsane Indonesia itu gagal memberlakukan ajaran Islam, gagal karena nopo? Wong terutama wong iku sajane urung patek memahami wong Indonesia. Dalam bahasa kula sehari wong iku urung Jawa, ora Jawa wonge. Karena apa? Corak Islam teng Indonesia niki macem-macem coraknya dan bahasanya bahasane macem-macem. Nek tiyang mboten paham kudune kaya kula niki diundang syekh tekan mriki kiai. Padahal kiai niku ya ana kebo kiai slamet, ana tombak kiai pleret. Gusti Allah niku pangeran teng mriki. Ning ya dilalah ora ketelesut kali pangeran diponegoro. Rasulullah niku kanjeng. Padahal ana Dimas kan? Kanjeng. Ini sebutan-sebutan ini kadang nek mboten dipahami. Mun niku mbulete mboten umum. Lho kok yo sakniki paling gampang wong Jawa lho kok isih diributno perkara katok cingkrang niku lak mesti wong ora paham. Wong Jawa niku biyen yo nganggo jubah. Sami jubahan pengin kaya Kanjeng Nabi, tapi ternyata jubah niku mboten iso dikene nandur pari. Padahal jubah niki klambi syar'i nek cara wong biyen. Akhire klambi syar'i niki diketok. Ketokan klambi syar'i namine syar'un. Wong Jawa mboten duwe monggo ali batak duwene monggo botho. Mula syar'un dadi sarung-sarungan dadi sarungan. Pun enak nek ajeng cingkrang jenengan linting sing rodok dhuwur, nek ajeng medhun didono mek ngono tok. Nu pun beres. Lha mulane wong Jawa niku nek wis ngerti ngoten kuwi, salat ya sembahyang. Normale nek ngeten iki ruahan ngoten niku, nganggo nyadran. Ini tiyang mboten paham niku lho. Ya apa kok nyadran, nyembah demit, nyembah danyang. Niku nek ora patek Jawa ora paham. Padahal mbiyen wong Jawa niku lek ngundang babuyute niku dang hyang. Wong sepuh Jawa niku dang hyang. Wong Arab niku suyuh tuwek. Nek wong Eropa grandma, grandpa, old man. Nek wong Cina oma, opa. Wong Jawa niku dang hyang. Mulane nek wong tuwek niku Jawa diarani eyang. Niku lah Jawa nek rada mingsle dang hyang dadi danyang. Lah anakku tuh takok kabeh teng danghyang niku. Nek wis dijawab di estokno, ngestokno dawuhe para danghyang, jawane niku napa? Dawuh ingkang dipun pundi. Mulane diarani pepunden, omahe diarani pundi. Iki ra basa Jawa. Terus putune lunga lato merantau golek mangan. Akhire wangsul gawa oleh-oleh golek danghyange. Dadak ana sing sek urip ya diparingke. Nek sing mati disembayang. Sembayangi nyembayangi para leluhur sing pun sedo, cara Jawa mbiyen upacarane namine srodo. Sebab upacarane srodo kula nek dilakoni dadi nyadran. Lah urung mati mbahmu iku pindah jagat cilik ning jagat gedhe mulo merui kaki danyang nini danyang. Islam ya padha walladzina ja'u mim ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Dongakno golek iku burane fazu ruha. Terus dongakno urung mati bal ahyaun walakin la yasurun mulo ila hadrati ila ruhi. Wong matimu yo gak ono panganan sing akeh. Ning aja gelek kuburane panganan dhewe supaya dadi soda
sedekah. Akhirnya serodonya dan klebon istilah sedekah, mulo ono istilah sedekahan. Berhubung sing di sedekahi wis mati ning jero bumi, ono istilah sedekah bumi. Lha iki nek wong ora patek Jawa, ya ora ngerti dikira iki danyang iku demit ha iki saking gobloke wong. Wong niki bahasa. Lha mila, wong nek ora patek paham niku ora Jawa. Ana maratuwa kok mantu ora paham maratuwa ne mantu ora Jawa. Ora Jawa. Lha ning Jawa nek ora paham padu. Perusahaan Honda mesti perusahaan Yamaha mesti ngamuk kali Honda. Soale napa wong Jawa ngarani RX King niku Honda. Wong Jawa ngarani Mio yo Honda. Sedaya pompa air mriki diarani Sanyo. Kanker pembalut mesti Softek. Angger napa ben sabun cuci mesti Ringso. Ora usah ngamuk nek panjenengan riyo disuguhi kongwan bareng dibuka isine rengginang. Iki kaya ngene iki kan. Ora ora paham ora Jawa. Mangkane sakniki kanak, oh iki bintang lho. Kowe iki lho ora Jawa. Mangkane berusaha nggawa sing saka kono-kono digawa mrene. Ora trimo karo ning kene dipikir sing kono luwe ya. Apik padha karo ning kene pitik gedhe titik pitik Bangkok. Jambu gedhe titik jambu Kok sing asli kene gak nek gula Jawa. Dalam beragama yo padha. Ono sing ora pede karo kene. Akhire nggawa saka kono. Padahal ning kono rata-rata pun masalah. Buktine nopo? Islam ditinggal Kanjeng Nabi sing ning Eropa masalah, macet. Sing teng Afrika, ya wis nek ngoten niku mboten opo padu mawon. Sing teng Rusia nggih mboten mlampah, sing teng Cina nggih mboten mlampah, sing teng mriki malah tumbuh subur berubah menjadi kekuatan muslim terbesar dunia hari ini ada di Indonesia. Lah, wong salat paling akeh wong Indonesia, masjid paling kathah wong Indonesia. Lah, ayo. Wong apal Quran paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Jadi hari ini wong Islam paling kata ning donya niku wong Indonesia dengan disiplin ilmu yang komplit. Mulane kadang kok tiang-tiang niku sik bayangno sinau rono, sing kono sinau mrene dul. Mrono iki ya tabarukan rong dina ngono mawon dibalik meneh. Ngono sampai 6 tahun ngopo kowe? Sinau ning lir boyo ngene iki luwih pinter sampean. Ning beda irung tok ngono ae. Sing kono irunge luwih dawa kene irunge rada pesek ngono. Pengelolaan Manggano hari ini semua orang sedang berbicara tentang kebangsaan Indonesia. Nah itu yang akhirnya menaungi agama. Jadi sing didawuhke Allah watini wa zaitun wa turi sinina wa hadzal baladil amin. Tin niku Nuh, zaitun niku Nabi Isa, Nabi Ibrahim, turi sin niku Nabi Musa. Nabi Muhammad niku kening sumpah wa hadzal baladil amin dan demi keamanan bangsa dan negara. Lha mulane Indonesia iku demi keamanan bangsa negara jaga menungso laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim sing apik iki jagoan sempurnane amanu wa amilus solihat. Lah nek menungso dijaga iman dijaga bangsa negara kudu dijaga. Carane napa? Iman nang Gusti Allah melibatkan diri ngamelu jaga kebersamaan negara. Mulane ndonga bareng-bareng hasilnya apa? Kebersamaan. Jadi nek negara duwe slogan Bhinneka Tunggal Ika, kita siap selalu memberikan nopo kebersamaan untuk persatuan bangsa dan negara. Sak biayaine. Ora mek meneng tok dadi nek banser den wacel. Hubul waton minal iman. Ora mek nyanyi tok, nglakoni biayae. Mangkana NU kadang bangunane ora patek gedhe. Wong entek secara tahunan digo biayai mulutan digo biayai Isra Mikraj. Sing liyane masjid apik-apik wong belas ra tau metu duwe. Mulutan ora, khol ora, yo urane gedhe. Lho ini. Dan ini sudah direncanakan kita zaman biyen kali para wali. Makanya kita panjenengan sedaya. Nah, ketika sudah jadi negara niki, siapa yang paling berpotensi untuk menjaga kestabilan negara ini? Sopo tuh yang punya kekuatan paling dasar untuk menopang
kesetabilannya bangsa dan negara. Yang hari ini Islam iso enak, solawatan enak, torekoan enak, karena kesetabilan bangsa dan negara. Siapa yang paling dasar yang bisa memberikan landasan kebaikan bangsa dan negara? Sopo? Wong we, wong wadon. Lenggi wong wadon. Sama narep ngeyel ora pokoknya aja kok karepmu. Ning Kanjeng Nabi niku cetok ngendikake napa? Al-mar'atu imadul bila. Jadi baladil amin niku wau topangan dasare adalah imadul bila. Iki sapa? Wong we. Do idza saluhat saluhal bilad wa idza fasadat fasadal bilad. Pertanyaannya. Seberapa kuat kita laki-laki mendorong agar perempuan menjadi yang baik, yang solihah, seberapa kekuatan kita? Sebab orang ono liyo sing dadi awak dhewe, sing dadi ibu-ibu, ini semua berangkat dari keberadaan perempuan. Mulane kula masih kesel-kesel kesel, budal kon. Wong kali bojo kula ya budal, punyai Wardah. Tek tak parani soal nopo? Sing arep diurus niki wanita tore. Ini seberapa kuat kita laki-laki? Nek cetok nase wis cetok wong wedok niku cagake negara. Nek cagake wong wedok berarti sing lanang duwe tugas menumbuhkan cagak, mbibiti cagak, macai cagak, nglempengno cagak. Iki tugase sapa? Wong lanang. Sebab ning Al-Qur'an dingendikake nisa hukum harsul. Lah wedok kuwi iki sawah. Berarti dari sawah akan tumbuh generasi yang baik. Lah mulo sing lanang-lanang sing duwe sawah niku ngerti yo. Sawah niku ilmune bodhon wong kabeh ngerti. Napa ilmu nandur ora usah wong pinter, ora usah wong bodho. Jenenge nandur iku sing apik garap sawah yo sing apik. Mulane sawah diurusi sing apik. Kadang awak dhewe pengin tanduran sing apik, sawahe ora patek diurus. Sawah rumputé oke, suketé oke, sampahé oke. Wong nukulno tak tanduran sing apik ya angel. Mula sawah ya kudu didandani diresi. Resik mula wong wedok ya kudu didandani diresi. Mulai jerawatan, tukokno skincare. Dene tugasé wong lanang kok. Nek ora gelem nukokno, sangoni cek tuku dhek. Dhewe karena perempuan kalau sudah enggak nyaman karena jerawatan, dhek ya ora pede. Bojoku sik seneng aku ora. Jenenge sawah dandani, pengen gelang tukokno. Pengen kelambi anyar tukokno. Mending wong lanang kelambine elek-elek sithik ora apa-apa. Wong lanang niku aurate nameng udel kali dengkul. Liyane ra mbok urusi ra apa-apa. Sing penting tutupono antarane udel karo dengkul nganggo kathok iman wis cukup semene. Ning wong wedok niku aurate sak awak. Berarti kudu dipakai sak awak. Sirae butuh kain, sikile butuh kain, tangane butuh kain. Berarti ngrawat wong wedok niku butuh biaya luwe kata. Wis dikrudungi kurang pantes tukokno bros. Lah ngene iku tugase wong lanang kok. Soale generasi berikutnya itu tumbuhnya dari sawah yang namanya perempuan. Dengon. Tangane wong wedok kok blundusan, ora pantes tukokno gelang. Wong perhiasan niku wong wedok kok. Mataun kok wedok niku. Wa khairu mataiha al-mar'atus shalihah. Wedok iku perhiasan. Yo didandani ora kok yo mar'atus shalihah iku perhiasane shalihah. Iya, tapi bang, napa rangkane iki yo dandanono, kan. Wong wedok tuku handphone, tukono sing apik. Sendali sing rada apik, ojo sendal terlepes ngono wedok yo. Lho nggih wong wedok niku sendale kudu dhuwur. Sebab napa? Wong wedok niku aurate kudu ditutup sampai ngisor. Lah aurat sing tutup sampai ngisor niku ra entuk dicincing. Nek dicincing aurate ketok. Lah nek dijarno ngoten niku nek sendale cendik kenek najis. Mulane wong wedok niku sendale kudu dhuwur. Lho kok sampeyan niku mulane to ngaji karo kula cek paham maksude. Wong wedok niku nek dicincing haram. Berarti pakaiannya kudu tetep medun sak ngisore kemiren. Bila perlu rasa ketok. Lah nek niku sendale trepes niku nyapu dalan. Supaya ora nyapu dalan sendali sing
dhuwur. Tur wong wedok ne sendalan dhuwur luwe ayu yen ngirmu. Rumuse ora koyo ngono. Dengke. Loh. Lha wong wedok didandani, kuwi lek apik sampean kerasan neng omah macul ya kerasan. Lha ngene nyanding kerasan. Sawah niku kudu dipupuk, ora entuk garing. Kudu ana banyune kudu teles mulu wong wedok niku aja ngasih ora nyekel duwe. Wong wedok niku kudu nyekel duwe ta wong lanang napa? Wong lanang niku bos. Bos kok nyekel duwe? Sing nyekel duwe niku admin. Lah. Lah wong lanang iki bos kok nyekel duwe iki bos apa? Ora gagah blas bos kok gak punya sistem. Bos itu yang duwe sekretaris, duwe bendahara. Teman-teman delok niku, perusahaan-perusahaan besar niku, sekretarise ya wedok, bendaharane ya wedok. Dalam rumah tangga bose wong lanang, sekretaris bendaharane wong wedok. Bos yang jaluk nek butuh. Tapi yang punya tugas mengumpulkan uang sing diadmin karo sing dibendaharai, tugase wong lanang sing ngatur wong wedok. Ngono. Kula milih sing niku timbangane urusan wong rumah tangga. Diurus wong lanang, aku ora melok niku bos kok rupet utekimu. Mosok njaluk apa ndadak bojo njaluk micin nukokno. Lah. Wong wedok njaluk softtek nukokno. Ah wis ora. Wong lungono. Kanjeng Nabi niku bandane dicekel Siti Khadijah. Kanjeng Nabi nek butuh nyuwun. Sing nyekel bandane Nabi Siti Aisyah. Kanjeng Nabi nek betah nyuwun. Makanya kan jeng Nabi gak duwe apa-apa. Kula barang niki ora tau duwe apa-apa. Kula nek butuh njaluk. Nyuwun dek apa tuku jangkrik. Bilang nggih, nggih manuk. Mantakoni niku kula nggowo bojo kula. Kula niki mboten ngomong tok. Lho nggih. Kula klambi ngeten niki pun mboten tuku, dek sing nukokno. Tukokno dek enggak larang. Terus tak jahitno dhewe. Ya wis. Sarung tuku ora BHS larang. Tak jahit no dewa, akhirnya tukang no kain dijahit. Niki spray ini selawe ewunan ya. Lengi, lu soalnya wong lanang ini punya keduwe blain. Koncone akeh, entek neng da. Neng da, lah, nama gue tuh nyekel duit sewu, bisa keluarga seneng kabe pun. Tukang no uya. Lengi. Lu, ini sikap dasar, kenapa Rasulullah meletakkan perempuan sebagai tiang negara? Tiang negara. Lho wong wedok niku sawah, sawah niku aja diobong. Nek ditanduri, sawah ditanduri kok diobong, tandurane mati. Maka perempuan jangan kita bikin sakit hatinya. Aja dipanasi, senangkan dia. Duh. Nggih. Lho iki koyoke kok semangat iki. Lho. Lha makane pundi? Pundi Kanjeng Nabi ngekeki contoh nesu karo sing wedok? Ora. Bahkan ada kisah uang sing paling galak saat dunia namanya Sayyidina Umar. Ini kalau seumur hidupnya belum pernah membentak istrinya. Sampai baca kitab buku dulu cerita itu. Jaro julun ila Umar perlu ketop. Ono wong lanang tengok dari Sayyidina Umar itu sopo. Abu Dzar Al Ghifari. Abu Dzar Al Ghifari itu kepala suku panglima perang. Liane wayo, gak ora wayo. Tapi bojone siji cerewete mboten ngomong. Sampai Abu Dzar, ya Allah aku kurang ngopo wis ganteng bagus. Bojo siji cerewete ditelon tak tukar tambah. Tapi sebelum saya tukar tambah, wis aku tak takok Sayyidina Umar. Mungkin Sayyidina Umar bisa menaklukkan perempuan cerewet kaya ngene. Sowan sore-sore teng Sayyidina Umar terkenal galak nggih. Ajeng dodok lawang ning daleme Sayyidina Umar ana wong wedok ngomel. Ternyata Sayyidina Umar lagi diomeli kali punya Atiqah. Sayyidina Umar meneng. Akhire napa? Rampung lagi dodok assalamualaikum. Salam, sapa iku? Abu Dzar ya Umar. Eh Kang, ana gawe apa? Mboten sida padha mawon. Jalo, itu prinsip-prinsip dasar yang selama ini ngono niku ora tau disampaikno. Sing disampaikno niku sewalike wong wedok kudu ngene. Soale napa? Kiyaine lah lanang. Lho sakniki lho bahkan bar lahiran wong wedok ora gelem nyusoni. Niku lho oleh soale nyusoni anak tanggung jawabe wong lah wong lanang. Senajan ora metu susune nggih, ning kudu dibayar niku susune. Mula wong Arab biyen niku nek nyusokno anak susokne wong liya supaya bojone tetep ayu dah. Saiki disusukno anak pitu nyusu kabeh sampai tekan udel ngene nggih. Wong wedok ora gelem nyuci, tugasnya wong lanang golek pembantu.
Wong wedok keringetan tengah wengi awene ngono. Wah, bobo keringetan tugase wong lanang nukokno asik. Wong wedok lunga ning pasar didelok wong akeh jarine ra oleh. Tugase nukokno Avanza. Dene tugase wong lanang. Mulane sampean ojo sembrono karo wong wedok Indo. Nek wong wedok Indonesia kabeh tanggungane wong lanang, tanggung dhewe karo wong wedok. Wong wedok dadi sampeyan nek karo wong wedok jangan-jangan wong Indonesia itu sing lebu suwar kondisi iki wong wedok. Wong wedok lanange dada keri. Kaya Kanjeng Nabi lagi buka lawange swarga, arep dibuka ana wong wedok nyelonong plencing minum lebu. Sapa kuwi? Lho, wong wedok ndisi. Uripe sengsara tapi iso gedhekno anak, mulih ilmu niku wonten. Lho, iki sing kadang mboten diceritakno. Lah nek ngoten kan wong wedok terus ayem, nek wong wedok ayem didik anak ten tentrem lahirlah generasi-generasi yang hebat. Wong wedok niku gampang kok. Ora usah tenanan, sampean gombali iku wis trimo. Digombal-gombali saiki lho ku nampa pisan. Timbangane ku sampean tenanan gak dipercaya. Gombal-gombal sithik ngene ora apa-apa. Kula tau kali bojoku tak gombali. Nggih. Tak kon dandan-dandan nek sing ayu, aja ngasih kalayu karo santri wong arep kawinan. Duwadane lagi numpak mobil, ngarep ono wedok ayune mboten umum. Lambe kula keprucut pin-pin kula wedok ayu tenan. Kula lali nek nggawa bojo kula niku tenan. Kula candhak kali bojo kula kene tarik ngene. Lha ngono matane ku lanang iki. Nene kok ono wong iki kok kula mboten karang. Tewarik kula kene wingking. Iya nek dijiwit larane masyaallah. Sampai saiki sik krasa. Itu ya. Kalau aku enggak ada apa lagi aku ada aja begitu. Mata laki-laki. Lah kula wis arep muni enggak dek mboten mungkin wong kula wis omong. Akhirnya kula yang gombal wong lanang tapi seketika kaya asri kaya ora digawe-gawe pancen tenanan dek aku laki-lakimu dek aku memang bisa melihat perempuan yang cantik setersembunyi apapun karena aku laki-lakimu bener loro mriki ning karena kalau aku gak bisa melihat perempuan yang cantik dan tersembunyi mana mungkin dulu aku menemukanmu. Wah, langsung kenduk ono ae jare lho digombal-gombal sithik ngono nopo. Dhewe ketrimo mlano. Mlano sampean misale ta konangan ngono karo bojone, apa sampean ngonangi bojone sampean. Wianan karo wong liya ngono, ora seneng su. Dik, ternyata kamu masih wianan sama mantan-mantanmu. Enggak kok. Iya enggak apa-apa wi aja mantan-mantanmu itu. Enggak apa-apa aku enggak marah kok. Aku tahu kamu masih merindukan mantan-mantanmu, rindukan aja enggak apa-apa. Kalau kamu masih merindukan mantan-mantanmu, silahkan. Jangan kau hapus mantanmu dari hatimu. Karena sekarang tugasku yang akan menghapusnya. Wah, lo dengu, makanya jangan sekali-kali. Karena perempuan itu begitu patah, begitu mutung. Wes ngalah no wong lanang mutunge. Wong lanang ini seisa minggak wong wedok karo mutung. No wes, sampean ini mulano. Kabeh obat kuat itu kanggo wong lanang. Wong lanang rao no obat kuat atau wong wedok mungkin. Lo soalnya mesti kalah kuat karo wong wedok. Wong wedok ini ranyopo wong lanang. Saya kedinoi betah. Wong lanang ra nyoko bojone, rong jam bingung dhewe. Wong wedok padung meneng ngene. Ki awak dhewe ngorok ya ora dirungokno. Wis lewat-lewat ngarepe gak ditoleh ngono. Lah nek wong lanang ih ora betah. Itu prinsip nisa hukum harsul lakum. Sawahmu untuk apa menumbuhkan generasi yang akan menjadi tiang negara karena hari ini sing iso jamin menungso menjadi tetap baik yang menjamin agama bisa berjalan sehari ini adalah negara maka ojo main-main gitu loh. Makanya organisasi apapun pasti minta legalisasi sama negara ya lo izin gitu. Nah, negara niku lah yang akhirnya menghasilkan wong beda-beda tapi disatukan koyo ngeten iki kan kita juga gak iso loh. Terus gak iso kiai mulang ngaji tapi ngaji niku sholat niku nutup aurat tutupe sing gawe Cina kaene mopo kiai arep ngamukan ro Cina niki Cina ne lunga apa ya ora udo ngajari wudu niku nganggo banyu niku sakniki diurus pipa kali sanyo wudune diurus kiai pipa sanyo ne diurus Mas Pion lunga kaji sing berangkatno pesawate Yahudi kali Nasrani Yahudi mati pesawate ra budal awak dhewe ngelangi lho niki donya mangkane kiai niku tawasut tasammu kita di tengah-tengah oh ya ngono mbok pahami ora kok yo
Makanya NU itu memberikan ruang yang demikian banyak semuanya agar punya kesempatan untuk berorganisasi secara nasional, dilindungi oleh undang-undang bahwa hak berserikat dan berkumpul dijamin oleh undang-undang. Di dalam organisasi, hak untuk berkumpul dijamin oleh organisasi. Sing kepengin kumpul ziarah, gawe grup ziarah. Biasanya ziarah kubur ono grupe, misalnya grup gendeng barokah, ngono enteng. Kita ono grup solawat, ono grup nariahan, boleh semuanya. Nah itu, makanya ono wapona wanita torekoh nih. Ini luar biasa. Kita wanita tarik wanita tirakat nih contohnya biar tarikat itu lah tirakat tadi. Dah enggak. Lalu soalnya sih bagian kan keramindok nih gue. Hedok. Wong lanang gawe anak 5 menit, wong wedok sangang bu. Lalu betapa pentingnya perempuan. Ngeramindok sangang ulan. Lalu dengan wong wedok di kuman. Mandi, maka mari kita sebagai laki-laki mumpul kata, kita jamin nek wong wedok niku tiang negara, siap no pupuk yang bagus. Ojo ngasih pupuk tiang kok meleot ngene niku karena awake dhewe kurang mupuk, kurang macul sing apik, kurang membiayai, kurang menjaga, kurang merawat. Jangan sampai ada kumbang yang masuk ke pohon-pohon calon tiang sehingga pohonnya rapuh. Harga diri rumah tangga kita jaga dan kita siapkan generasi muda kita, masa depan kita dengan menjaga perempuan-perempuan kita. Untuk apa? Untuk capaian-capaian yang dikehendaki oleh Rasulullah. Al-mar'atu imadul bilad, idza shuluhat shuluhal bilad, wa idza fasadat fasadal bilad. Amma ba'du. Niki gek muka timah kula. Ledereng kok amen. Jam pinten tadi? Udah ada ngasaran? Oke, okay. Ini tak terlalu jam ini. Oh, setengah lima gimpun, sesuk malih ini. Jadi malih, setengah lima. Pokoknya ini wong lanang udah ngerti. Jangan halang-halangi perempuan yang akan berbuat baik untuk bangsa dan negara dengan ego lagi. Lagi siapkan, ya. Mungkin wangsul, cak tuku bakso, dibonceng. Tuku bakso, tak lebih seneng wong itu. Terus misalnya lungo, nek wangsul, oleh-oleh no. Kandani, aku mau mangan soto kok eling penjenengan dek, tak bungkus no. Ini aku sampein bendino metu sampai setahun gak bakal diharap-harap. Saking senengi bahwa dia percaya nek sampein lungo, isi iling dek tidak melupakannya. Indonesia pusat organisasi-organisasi yang luar biasa. Dan hari ini Islam di Indonesia ngerasa no. Bener-bener kazar in akhra jasad ahu fa azarahu fastaghladu fastawa ala suqi yu'jibu zurru ali yaqidu bihimul kufar. Bener-bener seperti tanaman yang mapa anak nek di koneng pasar medeni wong ka wong kafir hari ini lho. Iki lho Indo Indonesia bejo lho nek iki tiba-tiba terus yang organisasi ilang kabeh ndonga ijen apa ijen kabeh menyendiri sendiri ya jebol karena bangsa ini adalah bangsa yang takdirnya hidup bersama. Semoga-moga sedaya barokah benjing bulan Ramadan kita panjenengan sedaya saged netepi bulan Ramadan kanthi sae termasuk golongan ingkang angsal pangkat derajat minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Al-Fatihah. Shiradal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalikal karim wa 'azimi sulthanik. Allahumma iftah 'alaina fudhal 'arifin. Allahumma iftah 'alaina fudhal 'arifin. Allahumma iftah 'alaina fudhal 'arifin bi hikmatika wa ansur 'alaina rahmatak wa dzikrina wa nasina ya dzal jalali wal ikram. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.